Babul Mubtada'i wal Khobari. Utawi iki ku papa nerangake mubtada lan khobar. Al mubtada'u lan utawi mubtada huwa ya iku mubtada iku ismu isim al marfu'u kang den rofa'ake al ari ora ono anil awamili saking pira-pira amil al lafziyati kang bangsa lafat kang bangsa lafat wal khabaru lan utawi khabar huwa ya iku khabar iku ismu isim al marfu'u kang den rofa'ake musnadun al musta'al musnadu al musnadu kang den sandarake lagi ing atase mubtada nahwu contohnya ucapane sira zaidun utawi zaid iku qaimun ngadeg iku wong ngadeg wa zaidani lan utawi zaid iku qaimani ngadeg karo karone wa zaituna lan utawi pira-pira zaid iku qaimuna ngadeg kabeh wal mubtada lan utawi mubtada iku kismani rong pembagian rupane dhahir mubtada dhahir wa mat wal mutar fa dhahir mongko utawi mubtada dhahir iku ma kalimat takodama wis dhisik apa dikruhu putake apa ma wal mutmar lan utawi mutmar iku isna asyar norolas rolas wahia lan utawi isna asyar iku ana lafat ana wa nahnu lafat nahnu wa anta lafat anta wa anti lafat anti wa antuma lafat antuma wa antum lafat antum wa antunna lafat antuna wa huwa lan utan wahia lan lafatnya wahuma lafat huma wahum lafum wahuna lan lafatuna nahwu contohnya ketika ucapan ana utawi iku imun wong iku wong kang ngadeg wong kang kebalik wong kang ngadeg kok imun wong kang ngadeg wa nahnu lan utawi kita iku kok imuna ngadeg sapa wong akeh gak pakai sapa ngadeg e wama lan kalimat asbara kan rupai apa ma zalika ing mengkuntu wal khobaru lan utawi khobar ikismani ono rong bagian rupane mufrod khobar mufrod wa ghairu mufrod lan khobar ghairu mufrod wal mufrodu mongko utawi khobar mufrod iku nahwu contoni Zaidun utawi Zaid iku qaimun ngadeg wong ngadeg iku wong ngadeg wa Zaidani lan utawi Zaidun loro qaimani wong loro ngadeg wa Zaiduna lan utawi pira-pira Zaid qaimuna wong ngadeg kabeh wa ghairul mufrad lan utawi khabar mufrad iku arbaatu asyain ana papat macem rupane ajaru wal majrur jar majrur wa dorof lan dorof wal fi'lu ma'ahi lan sertane wal mubtada'u ma'a khobaruhu lan mubtada' sertane khobare mubtada' nahwu contone kaulika ucapane siro zaidun wi zaid fi dari iku ing dalem omah wa zaidun lan utawi zaid iku indaka ing dalem siro wa zaidun lan utawi zaid iku omah ngadeg abuhu sopo bapak Zaid wa zaitun lan utawi Zaid iku jariyatuhu utawi tonggoni Zaid iku zahab
Zahabatun lunga eh iya lunga lunga iku wong lunga iku wong sampun pertanyaan bahwa mubtada'u ma huwa mubtada'u al mubtada'u huwa al ismu wal marfu'u al ari anil awamili al lahudiyati kam kisma al mubtada'u al mubtada'u kisma ismani ukur dohir wa mal arti misalan tahu ismu dohir wa ismu dohir contohnya tadi kok gak satu yes. yang enggak yang ini mubtada'u sebenarnya yang tadi kan itu yang isim dohir yang jelas Muhammadun. Muhammadun. Ya dhabu. Muhammad dhabu. Ya isim dohirnya. Yang ada kata Muhammad. Wa ya dhabu. Terus. Mahuwa al-kobaru. Mahuwa al-kobaru. Al-kobaru huwa. Yang al-ismu al-ku'u al-musnadu ilahi arti misal al-kobaru al-kobaru ismani utkur ya kobar ada iya bener iya betul ismani kobar kobal mufrod wa ghairu mufrod nah ini baru dibagi empat terus arti misalan al-kobaru mufrad al-masjidu kabiru kabirun al-masjidu kabirun terus arti misalan al-kobaru ghairu mufrad al-ghairu mufrad arba'atu ukur iya al-jaru al-jari al-jaru al-jaru wal-majruri jar majrur wadur dorof wa dorfu la dorof wal fi'lu ma'a fa'ilihi dan fi'il serta ni fa'ili fi'il al-tada'u wal khobar tu'barihi dan khobar tada misalan al-khobar wairu mufrad jari majru al-kitabu alal maktabi gitu yang lainnya Yeah. Alkitab al maktabi. Arti misalan al khobaru ghairu mufrad minal dorof dorfu. Ar raufu waro al babi. Arti misalan al khobaru ghairu mufrad al fiil fiilu wa fa'ilu. Terus Fatimatu ta'alamat atau Fatimatu ta'alamu yang dari napa niku mudore. Hati misalan apa mufrad minal mubtada wal khobari Muhammad kitab buhu alal maktabi